Halaman 9, halaman Songo, ngadap buat Napsata. Bismillahirrahmanirrahim. Wajahid lan merangono siro Napsaka ing hawa nafsu siro. Nama itu sarah. Habis sarangi yang dalam sarah kolangan din atas tariu rahimallahu ta'ala wa aswa'ul mangasi utawi luweh alane maksiat ikulayu waduna ora milang-milang soponas zalikai mengkono-mengkono hadisun nafsi zambasa wa idha taqo lantet kolo wedi wa idha taqo lantet kolo wedi sopal muridu murid al iswa aeng neng lengake murup atap sadawna ta murup opal kol buate bidzikri kelawan dikir wasoro landati opal kol buate iku sirron samar ing saben-saben adoh watap ngudulan adoh nganil ngabdi saking kawula pal kawatiru krentek asaeto niat tukang bangsa setan walaya sirulan ora dadi manga bangsa ati nafsaniaten ya sami mon wakina idin lan nalikane wala yasiru ngarepe niku wakina idin lan nalikane wala yasiru ya sengam laku sapa ngabdu fikot ngiha ing dalam megot nafsaniyah fikot ngiha dalam megot nafsaniyah wa itko kon ngiha ya kelawan timbanganing ilmu timbanganing ilmu palam warwa siro zalikai mengkono mengkono mamu sahdin ya akihe dulur yang sun wajahid lan merangono siro napsaka ing hawa nafsu siro biljungi kelawan luwe wakotim wakotim lan disi aljunga ing luwe ngalagwarihi ing atas liyane juk liyana hu krono sabdane juk iku mu'zamu arkanit tariki agunge laisa orang laisa orang ikuli nafsi kedui kedui nafsu fi bidaya di amri luwih gelis sak seneng lek mana nih asrangu luweh gansang atau luweh gelis la bismillahirrahmanirrahim la naqyaduha la naqyad bismillahirrahmanirrahim li anahu krono sak temene bismillahirrahmanirrahim li anahu krono sak temene ju iku mudhillul muluki
ngesorake piro mudilul muluki ngesorake piro-piro ratu fadlan opo maneh ngan goirihim saking liyane muluk wali anawu lan krono sak temene juk ngudari opo juk mina adzai saking piro-piro juk ataro biati kang bangsa lebu walma ataro biati kang bangsa lebu walma iatilan bangsa banyu beko terima kelawan kira-kirane barang yakunutin nemu apa juk fayaspu mongko bening opal kolbu ati jadi nah apa jenenge bahwa nafsu niku nek diberangi karo luwe akhire dadi bening bali ana bakil arkane lan krana sak temene sebarine gauta bali ana bakil arkane lan krana sak temene sebarine gauta iku ta bingun manut lahu maring juk bil posati oh se yang aku anani manane bersih hati bil posati kelawan bersih hati bil posati kelawan bersih hati wali anna kawatira nafsi lan krono sak temene krenteki wali anna kawatira nafsi lan krono sak temene krenteki ati ikulatut ngifu orang pesake opo kawatira kejobo kelawan juk wata karolan utul sopo asaiku muhyiddini bin al-ngarabiyyi rahimahullahu ta'ala fil futuhatin dalam kitab futuhah al-makiyyati kang bangsa Mekah karena Allah Ta'ala saatin Allah Ta'ala ikulama kolakos semangsa dati aki sopo Allah lama kolakos semangsa dati aki sopo Allah an-nafsa ing hawa nafsu kolangan dikosopo Allah laha maring nafsa man sapa ana ingsun aku ki sapa Gusti Allah yang gawa nafsu pakolat mongko ngucap apa nafsa man utai sapa ana ingsun Paskana mongko manggonake sacunge dalam segara luwe alfa sanaten ing sewu taun. Alfa sanaten ing sewu taun. Sumakola nuli ngendika sapa Allah Ta'ala. Laha maring nafsa. Man sapa ana ingsun? Pakolat mongko ngucap apa nafsa? Anta panjenengan iku Rabbi pangeran ingsun dadi luwe iki penting ya wa kanalan ono sapa asaiku Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah ta'ala yaqulu ngendika sapa Syekh Abu Sulaiman miftahu dunya utawi kuncine dunya miftahu dunya utawi kuncine dunya iku asibangu
warek. Iku asibang warek wa miftakul akhirati. Wa miftakul akhirati utawi kuncine akhirat iku aljungu luwe. Yakni negesi sapa kiyais, yakni negesi sapa musanab akmalahuma ing fil jungil ngilmi ing ilmu wal hikmati lan hikmah lan paedah wajah ala landa teake sapa Allah isi bangi ing dalem warak ujunge dalem luwe al ngilma ngeten niku teake sapa Allah piljungi ing dalem luwe al ngilma ing ilmu dadi nek dalem luwe diparing ilmu wal hikmatalan faidah atau hikmah wajang ala ini ma'adzir jenis yuhyi wakana sopa yuhyi bin mu'ad bin mu'ad ar-raziyyi rahimahullah ta'ala ya pulu ngendika sopa yuhyi asi padane kayu garing misal kata padane kayu garing ya tawaladu metu minhu saking katop apa al ikraku ngobong apa al ikraku ngobong walatang tapi u lanura mateni walatang tapi lanura mateni opo naruhu genine katap kata takroko singgo kobong sopo sokibua wongkang duweni sibahu Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono sapa Sahlun bin Abdullah atas tariu rahimallahu taala marotaine kalirong ambalan marotaine kalirong ambalan palayab ni mongko jeneng no sapa man Palaya bini mongkon jeneng no sapa man lahu maring ayak kula fil yaum maklakon enggon mangan maklapan ya Allah maklapan iku maklapan enggon mangan iku fa alif ketika bini sedino mangan pindo niku termasuk wong kon mangan ya wae diping telu wa kana lan ono sapa maliku benar ya kula ngendika sapa malik ya mangane ora tertib akeh dadi loro akeh dadi loro mah manutai sapane wong iku arada ngarepake sapa man aya piro ye mingdul tetu ming ye ana mimi pala yo pemingdili mingdili ya ora mingdul mihi Bismillahirrahmanirrahim. Manutai sapa ro iku arada ngarepake sapa man. Aya pira yen to mlayu sapa setan ming dilihi saking pepetenge man. Ming dilihi saking pepetenge man pal yakhar.
mongko ngalahake sapa man palyaghar mongko ngalahake sapa man sahwatau ing sahwate man wa aqo wilus salafi utawi pira-pira dawuhe ulama kuno wa aqo wilus salafi utawi pira-pira dawuhe ulama kuno bidzalika ing dalem mengkono-mengkono man manarota ya pira setan iku kasiraton akeh faklam warwa siro dalika yang mengkono-mengkono madkur tukang tinutur ya akihe duloreng sun wajahit lan merangono siro napsaka ing hawa nafsu siro biljungi kelawan luwe wasahari lan melek biljungi kelawan luwe wasahari lan melek Al-Mubrito ini kang banget roti kang rekoso asyakoti kang rekoso takziban krono niksa laring napsaka litang koda supaya nurut litang koda supaya nurut apa napsaka laka maring siro iza tangau ta tekolo ngajak siro wadhalika te mengkono-mengkono it ngabiha li anaha krono sak temene napsaka kobla riyadoti sak durunge ngajar napsaka kobla riyadoti sak durunge ngajar napsaka tusbihu nirupani apa napsaka tusbihu nirupani apa napsaka ada bata ing hayawan ya lamuna warosapa nashu ing ngijeli atau hina ing gelepong atau kina ing glepong pitokuna ing dalam gilingan pitokuna ing dalam gilingan jadi kanggo ngajari pedet niku nek jaman riyen ngajari pedet niku dipasangi karo mbok kaya ngono kuwi kayawan pun jadi corone diajar lah menungso pun nafsu nggih diajar nek nafsune ora diajar ya sak karepe dhewe karepe ngono fataro mongko waro sira Bismillahirrahmanirrahim fataro mongko waro sirawi unan nutupi sapa nasu ing ijli wayang muna wayang muna sekene ana apa wayang gua kuale maknanya apa maknanya kuale waya gemuna lanutupi soponas waya gemuna lanutupi soponas ngainaihi ing moto lorone ngijli ngaineng moto lorone ngijli waya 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 tawaru
wayadawaruna maknanya angel rapati angel-angel wayadawaruna lan ngubengake sopon nas wayadawaruna lan ngubengake sopon nas hu ingitli bidar biklawan ten dicontohnya ngajar hawa nafsu dicontohnya kali ngajar pedet walaya jalu mongko ora bismillahirrahmanirrahim walaya jalu mongko ora laren-laren nah kini kok Allah hatta yadhar kata yadhar sehingga bertelo lahum mas hatta yadhar saat kata yadhar sehingga bertelo lahum maring mas minhu saking wong opo kamalu ing kiati sampurnane manut dalam mengkono panggonan yut ngimuna aweh mangan sopon nasu ing wong wayakuna lan mecat soponas wayakuna lan mecat soponas algoma ing tutup maksudnya gak usah dihubung nek ditutupi moto lorone terus kita manut akhirnya tutupi moto dicepot di, mecat artinya dicepot ngan ngainai saking manainai pangelan termasuk kanti luwe dicontohke kaya dene ngajari pedet bedati sapi sing apik contoh bismillahirrahmanirrahim gila Liana hukro satri kelakuan iku laisa ora ono iku fihi ing dalem naum apa faidatun faidah dunyawiyatun kang bangsa dunya wala ukro turu nek turu wae ora maksude nek turu iku angon wayah nek turu wae niku ora angon wayah bedane niku wa Bismillahirrahmanirrahim wakot ngadu wakot ngadu lan temu wakot ngadu lan milang-milang soponas Bismillahirrahmanirrahim wimisli layalisoi bi yang dalam kuun dan dalam padane wangi ini ketiga nyanti-nyanti kepena wadhalikal temang kono-mengkono milih iku dalilun dalil ngalang adamai mahabbatil haqi ta'ala melek asaharu utawi melek ada imu kang langgeng iku yuribu ngejur apa sahar iku yudhibu ngejur apa sahar al arkana ing piro-piro ngauto al arba ngatakang papat wayukilulan mudari ha ing arkan apa al ma'u banyu ambre ora turu niku diraupi dibudoni mboten raupa nek cara wong Islam niku di
udane batane jene raup. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aliku apa mau banyu atur bulan lebu wal hawa ulan hawa wa naru lan geni banyu lebu hawa geni asyadu da'imu yudhi belakang al-bantu tapi bisa ngudari niku papat lebu niku saged di arteni nyambut gawe yang sawah yang serplesir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naru totor apa totor nek wong biyen iki nek anu bengi totor nek saiki ora ono ya wong totor nek jaman iki wong tuwa-tuwa iki bengi totor lan temen iki ampreh betah menak benar iku totor surup akeh nyambut gawe bawa metu-metu terus warnane upamane ya masak iki nganggo geni ora turu iso melek wa hunaka ing dalem wong ila mardhatillahi ta'ala maring perkara kang den ridani wong nek betah melek nggih niku bisa ningali ngalam malakut ngalami malaikat akhire atine bisa bronto bisa seneng dateng di rohimah utana yakulu mendiko sopo Abul Hasan Al-Azazi bunia di seneng ake bunia di seneng ake opo hadalam roh iki perkorong ala salah satya siya'a yang atasnya telung perkara ala yakula yang tak orang mangan sopo wong illa ngendal pakoti kejopo nalikane nekani butuh butuh mangan maksudnya illa ngendal pakoti kejopo naliko nekane butuh mangan jadi ora kok mangan nek ngono ora nalikane butuh mangan oh ya ini suaya mam kon ora mangan cara saiki lara mah lara lambung lara kan lara lambung nek kronis angel tambanane mulane nek suaya mangan kan enek isaroh luwe kudu mangan ndak mangan walayanamu lan ora turu sapa wong ilang indal golabati kejaba nalika banget ngantuk kejaba nalika banget ngantuk iso ngene jegek tenan walayatakalamu lan ora guneman sapa wong walayata kalam lan ora guneman sapa wong ilangin darurat kejaba nalika darurat ilangin darurat kejaba nalika darurat darurat wis kepeksa carane ilangin darurat kejaba nalika kepeksa. Nah ini kisiaran ini topong rame ya. Topong rame ini ya sawar uang ya. Ini ada penting orang omong. Ini kan itu yang kendurian yang ini kan. Pokoknya tekor. Oh ngomong.
Jadi nek ora kepeksa ora omong. Wa kana lan ana sapa Rahimallahu taala yaqulu ngendika sapa Ibnu Khawarij kulo muridin utawi saben-saben murid layakun ora ana iku pihi ing dalem murid ya kowe kene ra goroh lahir goroh batin kaya-kaya ngono ya angele abote tarkul mali ninggal bondo wato amilan panganan wal makidin saking saben-saben suwiji ila bikodri darurati kejaba kelawan kira-kirane darurat kira-kirane kepeksa wahunaka dalam kono-kono panggonan yasluhu bagus sapa murid lemucala satil haki tangala maring lungguh ngersane hake Allah Ta'ala maling lungguh ngersane hake Allah Ta'ala Fama kulli dzakirin mongko ora saben-saben wong kang zikir Fama kulli dzakirin mongko ora saben-saben wong kang zikir iku mujalison lungguh iki wong nggih dadi wong zikir ku ora kudu lungguh Aki itu loreng sun, ni kita di amal ni alon alon, ya. Ben tekonggone. Bismillahirrahmanirrahim. Wal jamlan neto pono siro alam huzlata ing dewe kok isik buto apa akhirat wakot rawalan teman-teman cerita sopa sayhoni bukhari muslim dan abis sangit al-khudriyi radhiyallahu anhu ana rajulan saktene wong lanang iku kala ngucap sapa rajulan ayuna si utawi ndi menungso menemu temerangi sapa rajul binafsi kelawan hawa nafsune rajul binafsi kelawan hawa nafsune rajul wa mali hilang bandane rajul bisa bilillahi yang dalam luhurake agamanya Allah pening dalam areng besi pening dalam areng-areng minasi ngapi saking piro-piro areng-areng maksudnya ping ana areng-areng gunung areng-areng pinggir gunung Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala yakulu ngendika sapa siriu. Manutai sapa yang arot iku arot yang arepake sapa man. Ayah selama yanto selamat lahu ketwi man opo dinuhu agamane man. Tidak. Apa wal yakilu susah iman
apa wa musu saiman falayak tazil mongko becik diwio sapa man karena sae menungso nek kudu bayang muslah muslah ake suki akene ora ana ya topo ngrame. Bismillahirrahmanirrahim wa yu ayitu lan watake bu engkau ibu tokol wa yu ayitu lan watake ing dawa apa-apa hadisun hadis layak tiana yakti teko temenan layak tiana yakti teko temenan ngalana sing atas sing lidi dinen mari wong kang duwane agama apa dinuhu agamane dinen apa dinuhu agamane dinen ilaman kejaba diskono kono kono iki serandiane pun mboten mikir nyambut gawe mboten mikir apa-apa kejaba mikir awak dhewe supaya bisa cedhek hubungane niku hubungane dadi ngudilah niku atine tansah kantil kumantil marang Allah nek mboten wonten kan anu keridu ngoten lho karepe tapi nek waya nyam sawah waya lewaya panen muzlah ke orang ngerti arah. Bismillahirrahmanirrahim bambing syahike lang saking dhuwur amin kudlan saking eleng ila kujirin maring eleng kasaklabi kaya garane pitik aladi saklabi ya ruhu ngeleng apa saklabi ya ruhu ngeleng apa saklabi ngati-ati nggih niki memahami nek memahami sing ngati-ati kok nek kelaku paham bahaya. Bismillahirrahmanirrahim saiki sing penting lan nindakake syarenge sing Saestu niki akhir rojak mazharat ora pertelo mazharat ora pertelo opal fitnatu fit sayyidi adama saking mangsane Gusti Adam atau zamane mangsane Gusti Adam alaihi salatu wassalam ila waktina maring wektu ingsun hadake teko wektu masuk wektu ingsun iki wektu kita niki piye ila minal filtoti kejaba campuran manungsa dadi tetep awon manungsa kaya aja sampe diundang kenduran ora gelem lha bocah kenten undang ora teko nesu akro waluweh parek wakot ajmau lan temen-temen mupakat sopo ahli tasawuf wakot ajmau lan jageng piro-piro anak lanang jinise murid an abna icing sihinut bi sumal kolwati nuli ono persepen sumal kolwati nuli ono persepen ini hayati cara wakannya kolwah ini hari nyepi nah ini yang berikin sepakat ulama tasawuf
sing ngusulah niku songkok keluargane, songkok keluarga dhisik alon-alon akhirnya terus kalau mah besok kaget ujuk-ujuk ngusulah kepiye jane. Ita jalang ale sapa man ana sae manungsa karo jametu ngan kaunil mukmini saking anane wong mukmin apa alapun nurut apa alapun nurut maklupun kang den turut padha nurut manut sami mawon apa alapun nurut maklupun kang den turut wal halatu tawi tingkah anaha sak temene ngujlah anaha sak temene ngujlah eku aula luwe utama bimakomil ulfati kelawan makom kang den senengi latet kolong alih sopoman anasa ing menungso sopat mongko bening opo nafsuhu atine man tidak tak nafsu menungso ila ru'yatihi maring ningali man wa'alipu mongko seneng lulut sami wa'alipu mongko luluto siro wa'alipu mongko seneng siro ini kok alu ma'alip dungo mantan ini kalau gak dungo nanti alu ma'alip bayi nama kamal ma'iwatin Mbah Kiai. Bismillahirrahmanirrahim wa'alipu mongkalu luto siro ueng man aksara ing luwe hake minal makholiti saking nyampu menungso wa'aslu tilafi wa aslul iktilafi utawi asale rusak mujandatun kang beda-beda al arwaku utawi pira-pira roh iku junudun bala mujnadatun kang beda-beda Pamama kotawi barang tak wamalan barang tanaka kang wamalan barang tanaka kang wamalan barang tanaka kang nakirah apa ma minha saking min Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ulima mongko diweruhi mimma saking barang korwarna. Fa'ulima mongko diweruhi mimma saking barang korwarna noto. Lan ora ana utawi campur, maksudnya campur menungso. Iku abdalul utama mutlakon kaleng mutlak. Sifat lakinal ngarifah angin tetap ini wong kang makrifat awa kira ngumrihi yang pungkasane ngumure ngarif yahinu condong sopo ngarif ilal wahdati maring yuwice ake
ilal wahdati maring diwijakake kalbidayati kaya kawitan palaya siru mongko ora dadi lahu ketuwe ngarep apa wektu ya sang amut apa wektu anasa ing menungso dadi wong nek diparingi makrifat billah wis ora ana wektu sing enak hubungane karo menungso ngono dadi wis ora akhire ora butuh ora butuh campur lan iki niku isine enten niku niku dadi tiyang riyantun nek pun wejake marang pangeran kaya kon ora butuh yang menungso wis wektune niku pun mboten enten wektune ora ono kajaba kangge makrifat marang pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Wasuila lan tentakon endinge ana wektu. Kama kowe dening barang wakong atumi bapa ma lahu maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi awakhiri umrihi ing dalam pungkasane umure Nabi. Ini ketinggi pedoman ya. Ini pedoman urip supaya diparingi husnul khotimah al maut ngalal iman kuwi bungane iki iki pedoman senajan wah wektu-wektu ngene iki bae saringe ati kudu mateng saringe ati kudu mateng nek ora mateng ora teko nggone ora iso teko nguslah. Bismillahirrahmanirrahim. Kina unzilat kaina unzilat semangsa den turunake ngalahe ngatasé Nabi apa suratun nasri surat nasr wa su'ilalan den takoni sapa sayyidi Gusti ingsun ngalihil khawat rahimallahu ta'ala nganil pargi saking misah nganil pargi saking misah bainal uzlati antarane dhewe wal khulwati lan nyepi bedane napa to uzlah karo khulwah iki padha anu ne padha carane praktekke kantong praktekke uzlah ki yo dhewe khulwah nyepi tapi ada yang diterangnya wakola mongko ngendika sapa saji dingalil khawas al khawatu tawi nyepi iku takunu ana apa khawah nganil agyari saking uwah uwah takunu ana apa khawah nganil agyari saking uwah uwah Allah dina wong akeh yasguluna ketungkul sapa ladina manillahi taala saking Allah taala Bismillahirrahmanirrahim wal muzlatu tawi muzlah iku takun apa muzlah ngane nafsi saking ati wal muslatu tenguzla iku takun ono penguzla ngane nafsi saking ati wa malan barang tatmu ngaca opo nafsi ilahi maring ma bedane iki Bang nek nyepi niku lepas songko sangka-sangka makhluk jarane. Nenek uzla niku saged dilakoni kanthi ati. Ngerti lho, Pak. Ya iya nenek uzla berarti ora buta kalau lepas sangka sapa-sapa. Dadi atine niku lho. Lane diarane
nek cerowongane cerowong Jawa diarani topong rame. Topong rame niku ya awor menungso nek atine niku ora lepas saka pangeran. Wa bismillahirrahmanirrahim. Wa bismillahirrahmanirrahim wa yaqrikulan. Wa yaqrikulan misah aidon kalemale. Di anal uzlata kelawan sak temene uzla. Iku laisa ora ono. Iku milawazimiha saking tetepe uzla. Apa istiwa lu ketungkul? Apa istiwa lu ketungkul billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala? Wa bikila fil khulwati kelawan bedane nyepi. Wa'lam wariwa siro. Dalika yang mengkono-mengkono matkur ya aki he sedulur ingsun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an mubarakan fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wa imanan ta'iman wa 'amalan thawilan wa tawilan qawiyan innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Shallallahu 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paten iku dong. Lha, mati paten Thank you.
Ya Rasulullah.